Wikrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota dan mangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinya ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Werta Manarya Werti Ula Satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina Ula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokna kaping pindho gatekna kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pancene mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni. Angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhaking wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadakaken rembukan ya awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil lan Begawan Harimurti njaluk syarat saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina mula dina iki Kurawa ndak perintah dombanan manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane lho nggih ngestaken dawuh mak lho nggih ngestaken dawuh aman aja nganti slindur sing dadi rasamu budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing setya wahyu mustika jati bisa digayuh kelawan para Kurawa budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan lah yo lah ayo
Yo. Yo. ayo, lu kata gua ayo.
handedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri wela dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika Ula Sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang-dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kapara nyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara badhe nyuwun pitulungan menapa manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing Ripalungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyun sewu nggih nyun sewu mboten kok kula nampik paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing Ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuwuning Ndwarawati. Nanging Ripalungguhan sak mangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuwuning pun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuwuning murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Sing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang katul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuwuning Ndwarawati kaliyan murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik.
kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik, ngupadi murcane Sinuwun Dwarawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting Nagasari. Dene Sang Prabu Kresna Yemah Buat mangandhap katingal manungsa yukura ageng Brahma Ramane tole Mudi sarana raja genes wicarane ujan jari yemas ujan jari kalem randaning kalapa Rama Rama Rekata sang Gatotkaca tinon mapakaraka suta teka pira Kresna paratamana hara muji saktinira Partamanahar muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering ciptarasa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Caping Basunanda Kotang Antakusuma kasut padha kacerma yekti ana pasane dhewe-dhewe Caping Basunanda udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Antakusuma apa to dayaning kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan to lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambal masangar kayuweng sarta ngungguli pendhita dadya tawa tawi tawar wis jangkep busanane Raden Gatotkaca sigra cancut Haliwanda ngebrak lemah kaping 3 meletik ing awiyat sumuseping Himantaka
minggir. Oh. Paman apa wartane ning dalan akeh wong mati neng apa matine den haniyaya suduk jaja prateng kikir sukmane ilang raga karingan lintre barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbaya nyerangap kowe jati angaran sapa cecunduk ing lagu ambuh marang aku kesete Gustiku Prabu Lingga Sugarda saka Praja Pasir Gumelar tumenggung pangkatku jenengku tumenggung Kumandang Garba yo bali takon kowe sapa Pangguling kiwuh Praja Ndrawati kekasihku Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunting Ityan dapure miyayat jenenge pirang-pirang Sumedya lakumu bakal goleki Pendhawa 5 yen wis ketemu lakon bondo tangane srimpung sikile pocok janggane ora usah dadak melu celeng boloten kebolatengen yen njaluk dawa umurmu luwung minggat saka papan kene sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kunarepa Bagus Matno Sastra Jindrawat teken aji japa mantramu tebah datamu mlengsati kamu kuroni batangmu kata nyamber walang polahmu Setyaki
papat Jaya Nusantara durung kalah aku. Putra Oi, priya daya lebah sikal sikilmu. Hai, hei, hei, lu, oh ya, mati aku. Pancasila dasar Tanda sirahmu. Hei, mati kilakon apa neh. Oh, hei, ya, wih, hei, hei, wih, ayah mati. Oh, wih. Genes Alah, yo. genes Sun Batara lamun sira darbi ya Mas sekar pisan Mutar. Hei. Oh, wait. Raminggat bosok. Sinekarya yen Wah. Minggir. Ho. Bungkik kakik sedyaki aranku bali takon Baranjana aku. Ora ana musuhmu kejaba aku ngembelo sirahmu. Ho. Hoi. Ciro lu ambruk. Centoske. Hoi. Mutar kowe.
Keprukke wit trembesi mudar kowe. Hei! Hei! Kumpulke. Tendang. Ayo. Udus. Sisik sapa iki? Antarja Maja Prakarsa legane atiku edan. Meletik metu genine yangsat elek. Aduh mati aku. Hat. Hut. Aduh. Hut. Hat. Mat tenan. Sembur lonyoh kowe. Ati gotongan. Hat. Hat. Aduh. Aduh. Mati. Iki gek lakon apa to Riri? Aduh. Kok geting aku. Weo. Kuncake Pak Markaban bongko kowe. Aprabak sruka branang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabto edan-edanan ubar mawut para wadya pasir gumlar gulungan genderamu bongko ana gamanmu lingko sukarya maju pupuh royoan aku ora bakal gigrik wuluku salombo Soy Gatotkaca bali takon Prabu Linggakarna saka pasir Gumelar. Ayo maju ngejak pirang dina lateni gembelo sirahmu.
Oi. Hei ya. Oh, mutar kowe. Iki. Wah. Hei. Hei. Ah. Hei. Hei. Ah, mutar kowe. Sambutan jemberan iki. Wah. Mati aku. Hei. Hei. Oh. Oh. Hei. Hei. Aduh. Pandita karya wangsit pindha kumbang adhap ing tawang susuh ngangin ngendi nggone edan muridku sing ndak tresnani Lingga Sugarda ndak sawang ya kasor ing jurit ya sapa musuh wani karo aku Begawan Harimurti ibarate wong negara Pringaja kok pilih lempeng-lempengi dangkele tandangono aku Satria Lisan Purisuwala Istiaki kang dadi musuhmu maju kepara ngarsa legane ngatu tak remet dadi awu tos balunge. Ai! Ai! Ah! Nempak mbun-mbunan dublak cengel Setyaki. Pendhita sipating Brahmana digiyecek sak kayange
Kaya musuh buta alasan. Jaki Hari Murti njaluk ngapura kepeksa aku tega karo kowe. Mati obong wah mati aku. Oh, Raden. Oh. Walah. Anak Anggere Gatotkaca Raden Setyaki kadya linala notok bebayune dados reca. Waduh. Kok kados mekaten panandhangipun dereng rampung upadi murjanipun Sinuwun Dwarawati kalian Bibek Bratajaya lelakon saya peteng mendungi saya ngregemeng kados pundi prayoginipun. Monggo nggir nyimpang dalan kemawon sajakipun Begawan Hari Murti winangka ing Dewa Cinaketing kelawan Bathara badhe kula bapa Raden Setyaki murih antuk usada nggir. Ali gening kaki muka kawruhana den waspada ing jaman tali geni kahanan horeg gumuruh kontrang kantring prajanma udan tangis banjir getih sarah palung sinuparko bardahana sinumethaline geni
sumu sesaeng panandang sekat ngenget panas makandar-kandar kahanane yo kahanan geni baya geni kuasane yo geni geni tumindae geni rakyat geni pemerintahe geni banda geni jagat kabeh geni Liak waton ketandak sareh-sareh waton pikoleh. Wis ora krasa wis jam yah mene. Nyambut gawe iki yen linambaran ati sing seneng ya ta. Windak krasa. Kang Gareng siap, Truk. Dik Bagong nyapa celuk-celuk. Masih dalam rangkaian bersih desa ingkang mapan wonten ing desa Ngadipira. Lurahe Bu Karsupin, luar biasa. Piyayi sing sembodo ngaturake panuwun. Awake dhewe wis ditimbali sak kanca. Ya klungsu-klungsu melu duwi isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Ingkang baku ya Mas Gareng Dik Bagong. Piye Mas? Sing baku awake dhewe sowan ana ing Ngadipira sak kanca kene iki njembarke srawung nambah relasi. Ayo.
Alah, ngeraketake sapa keting paseduluran talining silaturahmi kaya dawuh Kanjeng Nabi. Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Ngono to. Uga matur nuwun karo sedaya panitia ya Mas. Yang pasti juga begitu. Sing wis buat repot kanggo mensukseskan ikut andil ana ing acara pagelaran pada malam hari ini sing tidak bisa disebutkan satu persatu truk. Ayo. Uga mengeti Agustusan. Luar biasa. Dasare wong Ngadipira iki hebat luar biasa yen antusiase karo kabudayaan, ya ta? Bersih desa kuwi dudu syariating agama, ning kuwi tradisi turun temurun. Ngono, Yen ning Islam ning agama ki hukume tradisi piye, Truk? Waton ora tabrakan karo hukume agama, monggo sah-sah wae. Apa meneh wayang kuwi mbiyen kinarya media ya toh, sebagai sarana media kanggo njeng Sunan Walijaga anggone nyiarake utawa nyebarake agama Islam ana ing Nuswantara. Ngono, Biyen ndak iso Kang Gareng nganggo dakwah sing model saiki ning mimbar-mimbar, ning nganggo budaya. Oh ngono. Budayane wayang nganggo gamelan, nganggo tembang-tembang Jawa. Iki satemah biyen cara biyen menungso saya tertarik manjing marang agama Islam maca 2 kalimah syahadat. Ngono.